resep-resep. Calon-calon suami, ya, termasuk saya, masa calon istri. Kemudian calon-calon istri, non sewu, menjadikan anak yang soleh-soleha, itu awalnya dari keluarga. Keluargane kudu sakinah mawaddah lan warahmah. Lah keluarga sing samawa ini asale kang wong loro tok jane bu sapa? Wong lanang karo wadon ya kuwi suami karo istri. Gawe anak sing soleh soleha asale kang wong tua keluargane sakinah mawaddah warahmah. Keluarga ini asale mung wong loro tok, suami karo istri, wong lanang karo wong wadon. Mulane kula jenengan nang ngaji acara ngaten iki siji, dadi wong lanang kudu ngerti ilmune. Wis padha gelem ngaji rekasa, bar kowe kudu gelem priyatin. Priyatine wong lanang golek bojo apa? Kudu cari-cari teman hidup yang sejati. Sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin matikan cukup hanya sekali. Rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Siji wong lanang gelem priyatin. Nomor loro, dari golet sing wadon, cara ayame wong lanang kue jago, cara ayame wong wadon kue babon. Apik orang nek ndruk tergantung babon. Netes yo ya ya. Apik orang nek ndruk tergantung ngremane babon. Apik orang nek ndruk tergantung babon. Netes orang nek ndruk ya tergantung babon. Goblok orang nek ndruk ya tergantung babon. Hadirin wal hadirat yang kami muliakan, ngaji bareng Ustadz Uli Nuha, peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Haflatul Hauliyah Simbabah Rutin bin Ghazali yang ke-18, wisuda santri TPQ Nurul Anwar Tambah Kerja. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Ustadz Uli Nuha dari Maos Cilacap. Dumateng panjenenganipun Ustadz Uli Nuha, wedal sanggo panglegahan dipun aturaken. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin
Sayyidil ghrim ghadzalin al-tahirin gamin fiatan qalilatin ghalabat fiatan ghasaratan bi'idnillah wallahu ma'asabirin wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu al-zalimina illa khasara amma ba'du khadratal muhtaram wal mukarram arsane para alim, para muallim, para murabbi, guru-guru kita sedaya, wabil akhas arsane guru saya, guru kita bersama Romo Kiai Haji Jabar Arif Anwar SAG yang saya hormati. Yang saya hormati para alim, para kiai, arsane Romo Kiai Saifullah Taking Jati Sari inggih. Arsane Romo Kiai Nur Salim lan sedaya para dewan asatidza yang saya hormati mboten kula sebat sakwiji-wiji nanging saestu tansah kula pundi barokah kelawan ilmu-ilmunipun. Para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur tansah kula hormati. Pangembating praja pandampan doming kawula dasi songsong agung Desa Tambak Sari. Oh Tambak Reja. Tambak? Tambak Reja Bapak Kepala Desa, Ibu Kepala Desa atau yang mewakili dan seluruh perangkatnya dan seperangkat alat sholat dibayar sah. Kelalen ngesuk. Ingkang kula hormati saking jajaran pengurus ranting Tambak Reja Dewan Mustasyar Suriat dan Vidya Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser yang saya hormati dan semoga dimuliakan oleh Allah serta adik-adik rekan-rekan kita Ibnu IPPNU yang saya cintai dan yang saya banggakan serta adik-adik santriwan santriwanti TPQI Nurul Anwar. Semoga barokah Quran, barokah solawat, barokah wisuda khatmil Quran sanesipun adik-adik kita di Nurul Anwar diberikan kesabaran, kekuatan jadi anak yang saleh dan salihah Allahumma. Dan segenap panitia dan beserta jajarannya yang saya hormati serta poro rawuh bapak-bapak ibu-ibu hadirin hadirah rahimakumullah Allahumma. Monggo sarang-sarang kita sedaya manekung puji ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil sehingga pada sore hari ini kita bisa berkumpul insyaallah ini adalah perkumpulan majelis yang penuh barokah Allahumma. Selawat salam tercurah kepada baginda Nabi Agung Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita harapkan syafaat pertolongan benjang wonten yaumil qiyamah amin Allahumma ya rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah alhamdulillah tanggal 7 Rabiul Awal. Nyong nganggo masker, Bu. Mergane nyong nganggo masker, mergane nyong wedi mati. Wedi. Kula jenengan nang Tambak Reja, mbuh anakara tul mbora. Heeh. Corona. Buana corona mbu ora. Buana penyakit mbu ora. Kabeh sing duwe nyawa kabeh bakale mati. Quran ora goro. Kula tek ngadeg. Nun sewu Mbak Kiai, kula mboten saru nun sewu. Nggih, tak mriki mawon ah. Saru mbokongi Kiai saru dosa. Halo. Nun sewu monggo alon-alon nggih Bu nggih, alon-alon. Quran ora goro. Qul in
innal mautal ladzin tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ صَلَاةُ اللَّهِ وَسَلَامٌ عَلَى مَنْ أُوحِيَ الْقُرْآنُ صَلَاةُ وسلام على من أوهي وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن بيته وصحبه ذوي Quran sholat ala Nabi Muhammad. Kulon jenengan apa mau paroya firu melayu kaya ngapa karo sing jenenge mati ora bakal teyeng. Jenengan nang tambak reja utawa nang karang rena ngadirna sepira akehe bandane sepira sehate kulon jenengan ora bakal lepas dari yang namanya mati. Sugih endi antarane kulon jenengan dibandingkan raja jenenge Raja Korun. Raja Korun ki raja sing banget-banget ting sugih. Sugih sepira Raja Korun kita lihat bandane Raja Korun umpama didelah nang gedung, gedunge anak lawange, lawange anak gemboke, gemboke anak kuncine. Kuncine tok gudang bandane Korun ditarik jaran 40, jarane ora kuat. Saking abote, saking larang regane kuncine tok gedung bandane Raja Korun. Siki umpamane bandane kulo jenengan ditumpuk nang lapangan dadekna siji sogna ana gedung, gedunge ana lawange, lawange ana gemboke, gemboke ana kuncine, kuncine tokon ditarik kucing. Malah mlayune banter temenan. Saking entrenge. Wong sing sugih kaya Korun be mati. Tur matine ngenes lo, ngerti ngenes? Menyedihkan kaya jomblo ngenes ya. Lagi kue Korun wong sing banget sugih be mati mah bahkan Korun matine ngenes. Kenapa Korun matine ngenes? Wong sugih tapi ora gelem zakat apa maning seneng sedekah. Nganti bumi orang terima ketika Korun dan keluarga lenggahan nang ruang tamu beralaskan emas, sofane gawene kan emas, tapi mergane wong medhit, wong medhitil, wong bakhil, akhire bumi orang terima, bumine mbledhag. Korun dan keluargane ternopo termakan bumi, nguntal diuntal karo bumi. Bumi sing nguntal Korun. Kue sampai hari ini lemai kue ambles, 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 ambles. Sampai sekarang kira-kira kedalamannya sekitar 700 meter. Manggone nang di sekarang bumi singuntal Korun sekarang mapane nang kota El Fayyun. Ngertos El Fayyun? El Fayyun kue kang pasar Cinyawang ya. Kue bulu payung. El Fayyun ge, utuh bulu payung ge, utuh kandang macan ge. Yang ngerti apal pasar Cinyawang. Apa mau El Fayyun ibune lah. El Fayyun.
jenengan nek tindak teng Mesir, jenengan mestine njujuk ibu kota jenenge Kairo. Dari Kairo jenengan ngulon ngidul parane sekitar 100 km, jenengan arep nemoni kota jenenge kota El Fayyum. Nang kono ana rawa amba, blumbang gede, cara masyarakat Indonesia ngaranine adalah danau. Di situ letak korun tertimbun tanah, bahkan lemah ambles dadine danau. Wong sing sugih kaya korun be mati tur matine menes. Ana wong sing bangeting sehat nek nyong ora patia sehat pak. Yang buat ini buat apa-apa nek atine yang biar berbae. Ya. Sapa wong sing paling sehat namine pun git pangkate ora bupati ora gubernur ning presiden. Sapa jenenge? Jenenge Raja Fir'aun. Raja Fir'aun kuwi wong sing bangeting sehat nek kulin bendina krokan. Kroki biyunge masuk kroki bojone wong rung duwe. Ya, kroki biyunge karo brambang kae. Ora karo duit karo brambang ya. Iya, soalnya kulit masih kulit tipis. Iya. Karo brambang. Bendina tukune bodrek nyong. Kok sapa Fir'aun ya Allah sing jenenge Fir'aun jenengan tanglet kali Mbah Yai napa ken bika kitab namine pun Al-Jami' li Ahkamil Quran lil Imam Qurtubi disebutkan bahwa sing jenenge Fir'aun ora tau pilek, ora tau watuk, ora tau sirahe senut-senut kuwe Fir'aun. Dadi Fir'aun kuwe selama hidupnya ora tau gelem tuku paramek. Fir'aun. Wong sing sehate kaya Fir'aun be mati tur matine ngenes. Lah kula jenengan nang tambak rejak. Tambak sari bae karepe. Tambak rejak. Jenengan ngadirna sugiye mboten saged. Sehate bendina kerokan ora teyeng. Mulane napa makane kula matur eling-eling sira manungsa. Temenana engganmu ngaji mumpung durung katakanan malaikat curupati alon-alon dadi menungso ojo angga-angga suk nikmati tumumpang ini muni becak. Anang tambak roca ana wong mati tumpang ana becak. Baleni baleni duwe nyawa bakale mati. Mbuh ana corona mbuh ora. Mbuh ana penyakit mbuh ora. Sing duwe nyawa kabeh bakale. Lah by the way, ngomong-ngomong BTW. Nek kula kelingan mati bu, nuwun sewu. Nek nyong kelingan perkara sing jenenge mati, kula dadi kelingan ceritane Nabi Yakub alaihi salam. Nabi Yakub niku nabi sing diparingi takdir mripate buta. Mulane jenengan aja kaget misal ada seorang kiai atau ustad pemripate diparingi buta jenengan aja kaget wong nabi be ada sing mripate buta. Tapi Nabi Yakub nabi luar biasa walaupun buta panjenengane diparingi anak sing luar biasa. Putra Nabi Yakub seorang nabi juga banget-banget ganteng. Sinten Mbak? Nabi Nabi Ulin. Ono Nabi Ulin barang. Nabi Yusuf alaihi salam. Nanti Allah mengabadikan Nabi Yusuf dalam Quran namanya pun surah Yusuf.
Ibune iri karo kegantengane ketampanane Nabi Yusuf, ibune ketiga hamil di USG kok ketone anake lanang diwacakna surah Yusuf jere ben ketularan gantenge Nabi Yusuf. Oh di USG ketone anake wadon, ibune karo bapak maca bareng-bareng arane surah Maryam. Lah jerene ben ketone anake kok di USG kering men lemu diwacakna Al-Baqarah. Men lemu sih kayak sapi. Ya. Men ketularan barokah Al-Qur'an. Lah Nabi Yakub karo Nabi Yusuf. Nabi Yakub niku nabi sing luar biasa, tidak pernah senopo sehari pun tidak pernah meninggalkan donga ing wanci dalu. Ngertenono masyarakat Tambak Reja berdoa di malam hari itu rata-rata olieh lebih akeh tur hasilnya lebih cepet ketimbang donga di siang hari. Dasare pundi? Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa amba'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Cara masyarakat Tambak Reja ngaten bahwa dongan nang malam hari berdoa itu rata-rata dongane gampang diijabah hasilnya lebih kantra ketimbang dongan di siang hari. Logikanya mas men mudah dipahami. Oke saya kasih logika ben mudah dipahami. Bo, ibu, ibune nate tindak teng ziarah makam wali, wali murid apa wali ben? Wali, wali songo. Sing caket saking meringi pun di yon Demak Sunan Kali Jogo. Utawane tentang bayat Klaten misal Sunan Pandanarang mriko. Nuwun sewu. Ibune dari sini pergi ke Demak Sunan Kali Jogo kadi langu misal. Sampai sana kok jam 2 malam, jam 1 malam, misal. Biasane makam wali, biasane kadah tiang nyuwun sodakoan dalam tanda kurung pengemis. Ibune maringi sodakoan, kok nangkana pengemisnya mergane tengah wengi liane pada ngantuk pada turuk, kiana pengemis loro gelem priatin. Nyadong tangane di malam hari, ibu sampai sana. Jam 2 malam nangsak ana duit 10.000 bagi wong loro berarti sepengemis kebagian 5.000 beda kalau sampai sana siang hari ake batir pengemise ake tunggale ake kancane mergane awan-awan pengemise ana wong 10.000 bagi wong 10 sepengemis kebagian 1.000 Kenangapan donga di malam hari lebih gampang dijabah dan hasilnya lebih kada mergane apa? Oranana saingane. Di papan jenengan kok oranana tunggale, oranana saingane. Ngantri apapun kok oranana saingane, hasilnya lebih akeh tur lebih cepet. Contoh nampa BLT. Oh orang anak tunggale, orang anak kancane, maring balai desa mundut BLT, utawane apapun itu antriane atau teng pasar belanja. Oh orang nang toko, orang anak batire, orang anak saingane, ibu nuli belanja hasil lebih akeh, tur olieh lebih cepet mergane orang dadak ngantri. Berdoa di malam hari lebih gampang dijabah mergane orang anak saing. Lah siki jalukane Nabi Yakub apa? Jalukane siji tapi mantep. Jalukane siji tapi mantep. Jaluke apa Mas? Apa jaluk bojo nom ora? Apa jaluk banda dunya mboten? Apa jaluk derajat pangkat mboten? Jalukane siji karo pangeran. Ya Allah, kula ngerti kabeh sing duwe nyawa bakale kullu nafsin dha'iqatul maut sing duwe nyawa bakale
Mulane kula kepengin ya Allah, sedereng kula nyawane kula dipundhut kali jenengan lantaran malaikat Izrail, kula kepengin ya Allah, sebelum saya mati kula kepengin kepethuk, kula kepengin ketemu, kula kepengin seodean kalau malaikat Izrail. Ya seodean ya Mas ya. Wong ketemu ya seodean ya. Nah. Lah tadi sedurung Nabi Yakub seto dipundhut nyawane, dadi Nabi Yakub kepengin seodean ketemu karo malaikat juru pati. Kan sing Nabi ndonga di malam hari aras horeg. Horege aras Gusti Allah ngijabah. Izrail dipanggil, "Izrail!" Lah baik ya Allah. Lemun jabut nyawa sawetara iki liren sedhela. Kan liren ya Allah, liren sedhela. Tapi nang dung reja pisan sing megap-megap jurna bae. Sedhela iki, nggih ya Allah, ya. Wonten apa? Mudhun maring alam dunya, temonono kawulaku jenenge Yakub. Wonten apa ya Allah? Perkarane takon dhewek. Ngoten ya Allah, ya. Mudhun mertamu di malam hari. Saat itu Kanjeng Nabi Yakub sedang berdoa munajat di malam hari. Mergane Nabi Yakub mripate buta. Ana tamu, dok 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 dok, assalamualaikum. Dok dok. Assalamualaikum. Kanjeng Yakub karo menyat karo gramak-gramak. Mergane mripate buta. Malam hari Nabi Yakub setelah ndonga menyat terus gramak-gramak. Bapak nek wengi ya gramak-gramak, Pak. Gramak-gramak, ya mergane peteng. Mulane gramak-gramak, mergane peteng. Barang Kanjeng Nabi gramak-gramak goletin di parane lawang, dilalan Jeng Nabi ketemu sing jenenge lawang. Lawang jaman gemien gawene kang kayu, kuncine pun gawene kang kayu. Cara karang renak kunci kang kayu, arane grendel. Ketemu grendele anak barang sing mentol terus digeret. Bapaknya ya kayak gue Pak, anak mentol terus digeret ya. Mergane lawang helawang kayu, anak sing mentol terus iya. Dibuka lawange, waalaikumsalam. Takon maninte ya sayyidi, jenengan sinten kisanak? Ana Nabi Allah kula Kanjeng Nabi. Naam ya. Ana malakul maut ismi Izrail alaihi salam. Kula niki malaikat maut jenenge kula Izrail alaihi salam. Marhaban ya habibi ya akhi. Selamat datang monggo, analah segar anakku monggo di nikmati monggo. Wonten snack-snack monggo dinikmati. Nun sewu Kanjeng Nabi kula niku ora kaya potongane jenengan. Ora mangan, ora nginum, ora ngapa, ngapa ora kaya potongane menung. Menung sak nggih sampun, mergane ora ana gelas ora sidang nginum. Ya ora apa-apa. Nabi Yakub alaihis nyong ora nyindir sapa-sapa. Wong ge nyritakna Nabi Yakub alaihi salam. Lah bareng ngaten nuwun sewu niki cerita-ceritakna kula nuwun sewu. Lah Nabi Yakub kepethuk karo malaikat Izrail. Takon onten napa malaikat napa jeneng Nabi jenengan kok kepengin kepethuk kali kula. Alon-alon nggih malaikat kula tak matur nggih jenengan tak sengi rembukan napi-kapikan aten jenengan tak sengi musyawarah leres napa kabeh duwe nyawa bakal mati leres kutu walang atau go sing nang alam dunyo gegremetan menungsa kabeh bakal mati ya. Mulane kula nyuwun malaikat sedherenge jenengan jabut nyawa kula jenengan aweh kabar kali kula minimal SMS. Persane nopo? Ben kula bisa siap, siap. Jadi ketika saya nanti jabut nyawa, sebelumnya ada persiapan. Ngoten mawon, sampun. Nggih, sampun. Let 3 tahun dari peristiwa itu, Nabi Yakub mengalami sakit parah. Cara mbahaya Saifullah nopo? Waqad saqqa 'alaihil marad, sakit kritis. Cara lare niki nopo? Nabi Yakub jejere ditunggoni anak.
cara lari teng tambak reja ketika wong tua sakit parah utawa sakit anaknya nang jejere maca nopo Yasin. Nah, Bismillahirrahmanirrahim wa maliyala abudul ladzi fatarani wa ilaihi tur a'attahidu min dunihi alihatan iyuridni rahman biduril ladu ghani anni syafa'atuhum say'aw walayum inni idhan lafi dalalim inni amantu birabbikum bas alhamdulillah cara lari senike lantilala kanjeng Nabi Yakub lagi sakit di pembaringan lagi nopo teng kamar tidur lagi tiduran ngantan lanikula Nabi Yusuf karo nangis lah mergane wong tua ora tegel anaknya nangis Nabi Yakub nopo ngendika sup Yusuf iya kanjeng Romo kowe ora usah nangis aku tangekno sup badhe tangi Rama nggih yo tangekno lenggah di tempat tidur kowe ora usah nangis nggih badhe ngunjuk Kanjeng Rama ana maring dapur njot gelas nggih nah ora mawi perintah teka dhewek iki gelas otomatis alhamdulillah matur nuwun nggih Pak, muga-muga gampang rezekine jenengan. Niki karo Nabi Yusuf ditori gelas. Niki Nabi Yusuf. Lah badhe ngonjo Kanjeng Rama ya kena sum nggo ngenreng-ngenreng tenggorokane Bapak. Nggih, monggo bismillah Pak, bismillah ngonjo. Badhe mali Kanjeng Rama kena maning ora apa-apa. Badhe mali ora sop isin. Bon niku Nabi Yusuf. Lah, bon bareng niku matur. Sop, nggih Rama, kowe ora usah nangis. Arpa bapak wis mriyange kaya ki mungkari balung karo kulit. Ning bapak nyawane isi dawa. Lho kok ngertos? Lho 3 tahun kepungkur bapak wis COD-an karo Israil alaihis salam. Wis rembugan sedurunge Israil jabut nyawane bapak kon awe kabar. Seprene urung ana kabar apa-apa, urung ana klunting WA, urung ana klunting SMS, berarti nyawane bapak esih dawa. Mboten Rama, ya sup, mulane sing santai, ora usah kemrungsuk umure bapak esih dawa. Ngoten Rama, ya. Ujuk-ujuk tiba datang tamu. Wah, sapa kuwi? Nah, sinten ternyata Israil alaihis salam. Assalamualaikum, Kanjeng Nabi. Waalaikumsalam. Sapa to? Kula Israil mlebet pinarak monggo. Kanjeng Nabi rumangsa ditekan Israil bombong atine. Alhamdulillah, le aku mriyang sing telik ora kerem dulurku tok, orang mung keluargaku tok, tapi malaikat Israil gelem tilik karo aku. Ya muga-muga malaikat sawise ditilik karo seliramu, aku dadi seger warase, aku dadi sehate, bisa ngomong anak putu. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi dawuh malaikat, nek jenengan wis mriyange seperti ini, ya Allah wis ora ana cerita tilik menilik. Wis ora ana acara jenguk menjenguk. Lah acarane apa malaikat? Acarane kula nggih dinas. Acarane dinas. Lah dinese Israil sing napa jabut. Berarti jenengan dinas badhe jabut nyawa kula. Leres. Jenengan termasuk malaikat sing ora kena digugu dalam arti malaikat tapi manselamen celek. Lho manselamen celek kepripun? Telung ten kepungkur jenengan tak sengi rembugan sedurung jabut nyawaku jenengan awe kabar sikin jenengan pun jabut nyawaku urung ana kabar berarti jenengan nyalai janji jenengan manselamen celek padahal Quran dawuh nopo la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun cara lare-lare nopo Nurul Anwar od ansohali abi warob
obat di usniha ummi wa arsyadani ingil ustaz wal mu'allimi ummi wa arsyadani ingil ustaz wal mu'allimi ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya bangang-angang si al-karami sing terakhir ya Rabbi salli ala habibikal mustafa wal ali والأربعيل خلفاء والأربعيل خلفاء Allah ala Nabi Muhammad sing jenenge malaikat kuwi ora tau goroh, ora tau ingkar janji, tunduk dawuhe Gusti. Jane kula wis awe kabar jeneng Nabi, cuman sampeyan sing ora sadar. Sebenarnya kita manusia sudah diberikan tanda-tanda oleh Allah, cuma kita sing boten sadar umure wis perek karo Gusti Allah. Kabar apa sih malaikat? Wasta'u ra'su saiba rambute kula jenengan ditatekna warnane ana putih-putihe dalam tanda kurung uang. Uwe salah satu tanda-tanda umure wis parek karo Gusti Allah. Wong nek wis uwanen, kok nonton sing uwanen. Tapi wong uwanen ya buya, wong uwanen kuwi wonge kendel. Lunga-lunga ngendik dewekan tapi kan karo wane kendel dewekan ngendik di kendel mergani lunga-lunga karo wane karo wane sih ya. Nuwun sewu rambute tambah diwarnani putih karo pangeran gue salah satu kulon jenengan kon pada mikir ngibadae kon pada cengkir ngibadah sing kenceng golem mikir tapi sing rambute si ireng-ireng menges aja gemagus kadek si ireng ikilah nyawane si dawak nuwun sewu tiang Mesir ngendikoriin nopo al maut kami selina rojil sing jenenge pati niku digambarakan kaya kelapa. Ngertos kelapa ibu? Ngertos kelapa kaya sing tiba sekang duwur kaya wujude kembang arane manggar rogol manggare ya kena gede sending arane beluluk tiba ya bisa gede sending arane cengkir tiba ya kena gede sending arane dawegan ya apik sing tua ora tiba-tiba kecepit belukang ya anak artine apa menungsa nembe lahir di pundut mali ya onten remaja patin pundut ya ada kados kula umurane sekadha sing sedok nggih pirang-pirang sing tua ora saru banget sumpah dari orang mati-mati mbak saru banget ibunya marahin artinya apa? Perlu
koromate uripe kulon jenengan aja digawe keker wong nyatane kulon jenengan pada pasrah karo Gusti Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Inna sholati satemene sholate ingsun wa nusuki ngibadai ingsun wa mahyaya uripe ingsun lan wa mamati lan matine ingsun mung kanggo sapa ora kanggo sapa-sapa mung kanggo sapa lillahi rabbil alamin. Allahumma barokah muludan, barokah lare-lare wisuda khataman, masya Allah, lare pinter kabeh, soleh soliha kabeh. Insya Allah ibu bapak sami rawuh pedagang, insya Allah bakulelan laris, lancar rezeki ini barokah rezeki. Masya Allah, insya Allah kulo khusnuzun mbah yai, saya itu sing sami rawuh tak sawang-sawang ya Allah, wis kabeh-kabeh kie potongan suarga. Kabeh manjing suarga. Tapi ngenteni siji apa kue pantes apa? Mas saya takon lu berarti anak sing ora pantes ya mas? Ada bu ibune nate tindak teng peken pasar pernah pasar mana sayang? Mingguan sih nanti Kedung Reja. Puskesmas ngana mani? Nah, mikirnya kesasar ngana? Pangci sumur dadak nganan gudul ae SMK Muhammadiyah. Yo balik maning. Iya, alhamdulillah. Nun sewu. Ibu teng pasar mingguan. Do, pasar mingguan teng rika ya ana bakul sate. Ada. Bisane ibune ngerti bakul sate tandane apa? Ana mambu-mambu sate. Berarti nang kono tandane ana wong bakulan sate. Wis ngerti kalau mau nang kono ana wong dodolan sate bakulan sate nang pasar, ibu liwat pasar kira-kira ibune mampir apa ora? Apa nang apa lesane? Mending go tuku lom. Iya. Yeah. Wong sing gena mambune sate ngerti mambune sate be urung tentu mlebu urung tentu mampir. Lakin nuwun sewu. Salah satun la yajiduna raihatal jannati wa la yadkhuluna. Ono telung golongan wong sing banget-banget ing cilaka aja maning mlebu wong mambune swarga ora pareng karo Gusti Allah. Wong sing kena kenang mambune miki sate be urung tentu mampir maring bakul sate. Leke wong ana sing banget ing cilaka cara bahasa pondok Mbah Yai arane cilaka men. Oh. Banget ing cilaka wong aja maning apa mampir mambune tok. Ternyata nekulon jenengan dadi wong sing ora cilaka jarak sewu tahun swarga niku pun kemambon kulon jenengan irunge wis peka kae sewu tahun jarake wis genah kae mambune mambu swarga. Lah ki wong ana telung golongan aja maning mlebu wong mambune be ora pareng karo pangeran ana telu. Siji al awwalu qati'ur rahimi sing pertama ngono kuwi sapa wong sing cilaka men yang kuwi siji wong sing ora gelem rukun karo sedulure alias dalam tanda kurung medhot tali silatur tuwun se. Mulane barokai mauludan kulon jenengan barokai khataman khatmil Quran wisudanan kulon jenengan dikumpulaken kali Mbah Yai Jabar Nabah kersane kulon jenengan gawe acara ngaten niki guyub rukun karo sapa wae terutama guyub rukun karo sedulure. Allahumma
kaping pindho wong sing ora bakal mlebu ambu apa maning mlebu ambune be ora oleh nomor loro wasane mani uzaka kaping loro wong sugih ning ora gelem bayar zakat aja maning kok sedekah wong sing wajib be ora dibayar wong sugih tapi medit apa alesane wong sugih medit metitil bakhil kutil apa balesane wong sing kaya niki bakale ilatun daimatun bakal nampa penyakit sing ora ana tambane tur matine angel Allahumma ya Allah pamit kepengin apa mboten berarti nek ora kepengin kula jenengan aja latihan dadi wong med. Lah niki acara mulutan pengajian utawa besok kan acara syawalan Muharram sanesipun ya Allah nopo kula jenengan sing nang omah duwe apa baik duwe gedhang duwe gandul gawa gandul duwe menduan ka menduan duwe susu gawa pikiranmu nduk kalengan sayang kalengan casetan ya gawang susu apa susu wedhus wedhuse digawang enek lha nuwun sewu mulane barokah mulutan nuwun sewu kula jenengan diajari karo Mbah Kyai Jabar napa kula jenengan kanthi barokah acara seperti ini ikhlas atine napa kula jenengan nitip sepinten-pintena dalam rangka sodako barokah yang pertama da'ul bala wal amrod barokah sodako penolak bala penyakit bakal lunga Allahumma barokah sodako yang kedua ngelunyuk nadonga men gambang dijaba karo Gusti kaping telu wong sing banget ing cilakan kue apa nduk sayang dek kaping telu wong banget cilaka wasalis ak ul walidin kaping telu wong sing banget ing cilaka ya kue wong ya kue sapa anak sing wani duraka karo wong tuane barokah acara khotmil Quran wisudanan ngerti Quran lare ini dalam rangka bocah disangoni Quran mengko bocah gedene dadi apa baik dari tambak reja mengko gedene ana 20 tahun ngarep ana sing dadi polisi ana sing dadi TNI ana sing dadi PNS ana sing dadi gubernur ana sing dadi camat presiden sekalian genah presiden dari tambak reja adalah presiden adalah gubernur sing ngerti Quran sapa cilik bocah disangoni Quran gedene bocah dadi apa bae Qurane tetep jagani Qurane tetep ngintili Allahumma perlu ditangleti mas ya yeah. Nyong kepengin dadi bocah sing sugih terus pengen mulia terus pengen sukses terus oke intine ya sukses lah oke tak takoni ya mas iya yeah. Jenengan isih duwe ibu tasih pengen sugih mas iya babtahiyanahuma fa inna minna mambau rezek nek lare-lare kepengen sugih carane siji apa kue sukalah membuka telapak tangan ibu karena di telapak tangan ibu ada yang namanya mambau rezek sumber rezeki semakin kita sering membuka telapak tangan ibu semakin Allah membuka pintu rezeki dari pintu mana saja min haisulayah tasib semakin kita memberi kepada ibu semakin Allah memberi kepada kita rezeki dari bumi dari langit sing luar biasa katae barokah anak sing soleh soleha kula ditangleti maning mas lho kenapa mas kenapa dongane ibu banget mandi kenapa doa ibu sangat tajam kepada anak tak jawab kenapa doa ibu sangat tajam terhadap anak mandi luar biasa kenapa sebelum ada orang mendoakan kita ibu kita sudah mendoakan kita kapan ketika kita masih di kandungan telinga belum bisa mendengar mata belum bisa melihat tangan belum bisa bergerak hidung belum bisa berfungsi tapi tangan halus ibu kita sudah memegang perutnya seraya berkata sehat yo nak
pinter yo nak, bejo uripmu yo nak, mulya uripmu yo nak, soleh solehah yo nak. Orang lain belum mendoakan kita, ibu kita sudah mendoakan kita. Itulah orang pertama di muka bumi yang pertama mendoakan kita. Siapa dia? Itulah ibu kita. Mulane aja macem-macem karo biyung. Biyung kuwe petarangane bocah, biyung kuwe tempat priyatine bocah. Mulya orane bocah tergantung biyung, bahkan sampai rekasa orane uripe bocah tergantung karo ridha orane biyung. Allahumma barokah ngaji deh sayang adikku kabeh, barokah ngaji, pinter Qur'ane, mempeng sholate, pinter sekolah ya Allah. Adalah kita ditambah kerja anak-anak sing pinter bener, anak-anak sing bisa membanggakan orang tua, orang nang dunya tok tapi bagawe bangga wong tua tekan akhirat. Allahumma bayati mas, langsung bayati mawon. Tek resep-resep. Calon-calon suami, ya, termasuk saya. Cak, jalan masa calon istri. Kemudian calon-calon istri, non sewu, menjadikan anak yang soleh-solihah, itu awalnya dari keluarga. Keluargane kudu sakinah mawaddah lan arhamah. Lah keluarga sing samawa ini asale kang wong loro tok jane bu sapa? Wong lanang karo wadon ya kuwi suami karo istri. Gawe anak sing soleh soliha asale kang wong tua keluargane sakinah mawaddah warahmah. Keluarga ini asale mung wong loro tok, suami karo istri, wong lanang karo wong wadon. Mulane kula jenengan nang ngaji acara ngaten iki siji, dadi wong lanang kudu ngerti ilmune. Wis padha gelem ngaji rekasa bar kowe kudu gelem priatin. Priatine wong lanang golet bojo apa? Ku cari-cari teman hidup yang sejati. Sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali. Rukun bahagia sampai anak cucu. Ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali. Rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Priyatine wong lanang kue apa mau ndong anang wancin dalun jaluk bojo sing salihah. Di dalam doa malam tuo aku selalu memohon, semoga nanti jodohku dia yang sayang padaku. Soal miskin atau kaya bagiku tiada problem, yang penting dia setia beriman serta bertakwa. Hasil apa wong gelem tahajud ini telah kudapati seorang teman sejati. Dia cantik luhur budi, putrinya bapak kiai. Wong lanang kudu duwe loro, siji doa, loro perjuangan. Doa tanpa berjuang ya sia-sia, berjuang tanpa doa ya tegese wong sombong, bergane ora butuh karo Gusti. Doa perjuangan. Lah wong berjuang ya Mas, ya kadang kala kan cok gagal. Itu wajar, namanya juga berjuang. Pangan, dilalui sing disenengi jebule bojo karo wong liya, ya wajar. Sayang kisahku dengannya, walau sekejap saja.
sudah dengan pilihan abahnya. Walau harus menderita, namun ku tetap berdoa, semoga dia yang ku cinta berbahagia. Karo kondangan, karo nembang, impian harapan bersama denganmu. Kini semua hilang dan dirimu telah pergi, tak mungkin kembali. Gue sing gagal, gue sing oli bojo kan malah seneng. Bojone diundang dek apa mas? Setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri salehah, perhiasan terindah itu emburi karomoni terlalu mahal harus bayar kecuranganmu dengan air mata. Dengan air mata itu ya. Siji wong lanang gelem priyatin, nomor loro dari golet sing wadon. Cara ayam wong lanang kue jago, cara ayam wong wadon kue babon. Apik orang nek ndruk tergantung babon. Netes yo ya ya. Apik orang nek ndruk tergantung ngremane babon. Apik orang nek ndruk tergantung babon. Netes orang nek ndruk ya tergantung babon. Goblok orang nek ndruk ya tergantung babon. Ana babon ngeremi endok, endoke dingremi selikur dina babone anteng, babone gelem puasa, babone gelem priatin. Ya Allah, endoke netes dewek-dewek, netes kabeh dadi kabeh produk unggulan kabeh. Tapi ketika babon ngeremi endok kok babone pelendak-pelendik, pecicilang, cara entung uler dadi entung kepompong, kepompong itu wajuh tumaknina, meledak dadi kupu-kupu mergane priyatine lulus. Tapi nek entunge pelendak-pelendik, tiba kangwe tiba lemah totol ayam ora sida dadi kupu-kupu. Babon ya kaya kue, babon kok anteng ngeremin dok selikur dina priyatine ditepati luar biasa, doge netes dewek-dewek dadi kabeh. Kok ndok kok ayame ngeremi, ndok kok ayame pelendak-pelendik pecicilan. Koyok-koyokan karo jago, dela-dela yo karo jago. Ya ora krumat nduk e akhire nduk e goblok kabeh. Ya, paham sampai sini? Paham. Nah, ya Allah, luar biasa. Maka saya katakan, nduk apik orane tergantung babon. Artinya apa? Apik orane bocah tergantung rumatane priyatine seorang ibu. Mergane ibu sing ngremi anak nang wetengan selama 9 bulan 10 hari, bahkan disusuni selama 2 tahun. Haulaini kamilaini, sempurnane bayi disusuni selama 2 tahun sempurna. Nih, bareng gue gari bocah akhlaknya ya sekang wong tua. Tayeng bahasa orane bocah ya sekang wong tua, terutama seorang ibu. Wong ibu sing nopo ngandut bocah. Wetenge ibu adalah petarangane bocah, wetenge ibu adalah tempat tirakate bocah. Mulane sukses orane bocah tergantung dongane seorang ibu. Allahumma barokah Quran. Nuun sewu. Masyarakat tambak reja, kepengin sukses, pengin mulia. Mas nun sewu, kalau saya imbang-imbang pak, saya perhatikan, saya timbang-timbang, tambak reja karo Arab Timur Tengah mriko, Mekah Madinah, rak secara sumber daya alam lebih unggul tambak reja. Contohnya apa? Pelem anak, sawo anak, kelapa tukul,
wit gedang ana balon betukul subur makmur tambak banyu kepenak keduk lemah metu banyu nih dadi sumur mbuke sumur kedukan atau sumur bor kepenak teng Arab ya Allah kangkung angel ditandur bayem angel ditandur tapi kenang apa wong karena soge soge dodolan emas ngerenyong tuku emas ngerenyong tuku emas ngerenyong tuku yang gue sapa warang gurung yang gue biyungi lah ya weh tuku emas nyong paling tukunya segram rong gram semeno tapi nih wong ngarep tuku emas ya Allah sekilo rong kilo telung kilo pergane apa lawang betesokin ornamen emas makmur Arab Saudi mriko Mekah Medina makmur padahal secara sumber daya alam lebih unggul kedung reja secara sumber daya alam lebih unggul tambak ya nah, luar biasa lah siki rahasiane apa rahasiane ternyata satu kenang apa wong kana makmur wong kana sugi rahasianya cuma satu ketika masjid sudah berbunyi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung regetek, gawa sajadah. Sing duwe toko, gelem ora gelem. Saat itu juga tokone ditutup geret. Lawange pada mangkat jamaah. Padahal umpama nang warung ana wong telu sing tuku didoli umpama 5 menit kan bakale rampung ning teng rika mboten kocap adane berkumandang gelem ora gelem regedek tutup tokone sing padha tuku kon mengko maning setelah salat rampung padahal wong Arab Mekah Medina siji adane suwe iqomah juga suwe salat ya juga suwe kan dintene ora bakal keri wong anu salate suwe azan ayo ala sholat Mekah gene kula karang rena manten kasar ayo ala sholat karang rena angger ayya lausolat tambak reja rak mboten nggih pas wah ana sing muni pas jebule nuwun sewu padahal adane suwe teng rika ya Allah umpama didoli sing padha tuku kan bisa saja ternyata mboten nek muni napa adane berkumandang gelem ora gelem duwe kesibukan apa saja langsung regetek tutup lawange tutup pintune padha mangkat apa nyangklong saja ta mangkat jam maah ditiru karo piyayi gedung reja kocap adzan berkumandang ayo lal balal langsung ibune tutup lawange maring ruang tamu nyekel remote nonton ada waledak-dawek iki lha niku rahasiane teng rika subur makmur ya Allah sugih kocap adzane berkumandang urusan dunyo ditinggalaken pada mangkat jamaah padahal salate suwe ya Mas salat teng rika suwe anger nenggonku kan cepet niku sembayangnya subuh utawane maghrib itu adalah apa yo efisiensi patas cepat dan terbatas. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Angger nangkene bar Fatihah suratane apa Bu? Kulhu. Berarti pada kaya nggonku. Angger teng mriku mboten suratane panjang-panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa illa dzikratan liman yakhsha. Tanzilam mimman khalaqal ardu was samawatil 'ula. Arrahmanu 'alal 'arsyi istawa.
dawa-dawa suratane. Ya Allah, umpama dintene kan ora bakal keri wong suratane dawa-dawa, tapi nang riko mboten kocap adane berkumandang, gelem ora gelem langsung regedek tutup tokone, tutup lawange, mangkat tekan rumah, nyangklong saja pada mangkat jam. Nang riki kudu ketika maghrib utawa subuh. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin qul ad'u Allaha aw ad'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tutup lawange, tutup pembicaraane pada mangkat njot banyu wudu, nyanglong sajadah. Insyaallah mangkat jamaah bareng-bareng jam. Maaf barokat jamaah ya Allah, masyarakate adem ayem tentrem, tlatah desane sing makmur jibar jibur, keluargane sakinah mawaddah warahmah, anak-anak kita ditambak reja gedung reja adalah saestu anak-anak ingkang soleh kelawan salihah. Allahumma al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arasyil azim. Walhamdulillahi rabbil. Kersane langkung sempurna ganjaran ngajine, ngaose sarang-sarang ngaji bareng katuran Mbah Yai. Monggo kula nyuwun berkah doanipun. Mugi acara menika pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo katuran sinten nun sewu Mas MC, katuran Mas MC monggo kersane sinten ingkang kepareng napa mungkasi adicara menika kanthi napa wasan doa penutup. Monggo saking Mas MC wekdal kula aturaken. Monggo katuran sinten Mbah Yai ingkang kepareng berkah doa nipun sak menika. Nun sewu, napa kula mangapunten, wallahul muwaffiq ila amrin thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita doa bersama dulu kersane tambah barokah. Nuwun sewu. Ayu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhuhina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al alil mudaqina imama. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbana ya Allah, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam. Fahayyina Rabbana bisalam wadkhinal jannata daru salam. Tabarakta Rabbana wad'al dayyadil jalali wal ikram. Allahumma inas'aluka salamatan fiddin wa afiatan fil jasad wa barakatan fil rizqi wa ziyadatan fil ilmi wa taubatan qabla al maut
wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil maut najatan minar mawaqidil hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah, rabbana atina fid dunya hasanah, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, wa qina azabannar, wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. حسبي ربي جل الله قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سرّم حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله سيد الرحير حسبي رب Jala Allah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha Allahumma fi ilhamin darik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Foto dulu dengan Ustadz Ulinu Hadi Pang.